Ya. Jantung. Iya lah dipangan dipangan lho. Lah yo rondo ki yo mangan pentol kok ora pentol. Ronda. Ronda. Arep oleh ustad. Ngono aja. Sopo to Linjen? Tat supono pendat. Sopo kok jenenge ustad? Jawa. Nek ora Jawa aku yo gatek wong-wonge. Ya kuwi ambek yo main di masjid kok. Main di masjid yo kuwi. Sing kerjane apik ditambahi, sing kerjane elek rasa diwehi. Mbak dibayari. Mbak rasa dibayari. Sing kerjane apik tambahi 100. Pokoknya anggar usum manten Mbak Win karo Mbak Luki mesti gawe gelang karo kalung. Ndi to nur gak gawe. Setelah yo coba gandeng kok nek nganu yo Gak betah. mergane apa guys? Wedi nek diutang dulure ngerti. Roh. Ar pat siset. Ya. Iya, hari wae bawa 50. Pokoknya sing kerjane apik-apik ditambahi. Sing kerjane elek-elek rasa ditambahi ben. Ngono guys. Isu-isu wis ngutang wis ngitung dhuwit kurang piye. Kok isu-isu piye? Prakek tamu tenan. Ki masa wis beduk. Sawan. Lah salah wadah saiki iso. Netrale madang pira? Ki bang aku tangi turu guys gepuk tikus guys. Tak jukune HP-ne ngombakne nang jero. Aku dibake menek meja. Lah iya. Aku mau gepuk tikus kurang ajar. Tikus ki awake dhewe iki ning kene guys. Tak odal adil kamarku mergane apa? Tikus ki gak anu. Lah kok kene iku ki ambu tikus barang iki lho. Tikus berarti tikus. Boh aku Piye jan kene pusing bego aku. turune karo tikus. Ya lah karo tanggane ku seneni wong. Iya. Tanggamu lho sapa wonge lunga. Oh iya kok pras. Guys. Guys nyetel lagu guys apa? Mbak Lin, kowe nyetel lagu to? Guys apa to guys? Ya ampun, ini kena copywriting kok. Masa ada Komaten nih, komaten sik. TikTok paling. Kowe tak rono kok. Gak jok mau muni kae. Wes guys lho. Kuwi nyeleti apa, Mbak? Yang kedua anu iki. Ya iya. Piye? Ya ampun. Kita kayak suaraku ki lagu dhewe gak mlebu kene. Kok bedino kok bayaran? Ki wis cair kabeh berarti. Kum sing dulu. Dan tak nggo bayar bang nggone Mbak Win. Pelunasan 40. Aduh, 40 juta. Langsung lemes nek kelingan. Iya, 40 wae wong. Lah nyapo gak apa-apa. Nek Ilangi banyu matamu, lirina suara tangismu, cah ayu. Mbak Wini klimprak coba kita meteng kok guys. Meteng opo? Enak sing komentar ngene. Omah apik-apik kok kaya susuh tikus ben. Sik beneran sik duwe omah. Dadi susu tikus. Ngono-ngono duwe omah timbane nebeng gone wong kok. Timbane ngontrak ora ya. Mending omahe dhewe kringete dhewe to, guys. Ya ora. Nang sisatan. Pak Kids. Ora? Pak Kids. Sesuk mbok bayar pisan. Yo, kita esuk sing melok kabeh langsung wis kabeh. Ning ndi, Pak Kit? Kene to. Papat sisek, papat. Iya, Apa sih? sifat sisek. Ya kene ki mbok bayar pira? Kene yo ketoke. Heh? Heeh. Ya wis to. Anu Mas Teguh. Tang sisatan ya kan loro lho. Iya. Sesuk lampahe sesuk loro dadi ruwame guys sesuk iki. Gule-gulengan pokoke. Kayak pengaruh waduh. Ben Raken apik. cemburu apa tidak? Ben apik. Wis mbok omong sesuk lampahe loro Mas Teguh ngono. Gak. Ngomong ngono. Siap-siap. Gue barikin delok caca masang dekor. Gede terus teko apa ya?
Tak tekonane. Gendut ini ngono to, Teh? Ke anake nangis ngopo. Cek mikir sik. Gerti mari ngombe ke lho. Bengi. AM lah. Delok anak-anak ini. Apa ki jenenge buah-buah ning anu ke letokno dipangan. Ning kulkas. Ki lagune sapa ta iki? Lagumu. Pak Jiran turu, guys. Enggak ki. Masus. Oh. No kok cari turu. Baik dolanan HP lagu-lagu. Iki pasang kedua. Gedit gak moro blas tadi? Heh? Blas. Iya deh, gedit gak moro. Temen-temen guys ini. Oke. Lah iya. Ono kok cari gedit. Aku udah tahu ngombe-ngombe ngono iki. Full dek bengi. Tandon. Oke guys. Kita lihat kerjanya Mas Nakno dulu. Dan pada istirahat sih guys. Kayaknya lagi melek matanya guys. Oke. Anak-anak sih pasang dekor. Oke guys. Mas Nakno ini lagi apa ini? Lagi apa Mas Nakno? Mas Nakno lagi ngelas guys. Masih kurang banyak ya Mas ya? Oh Mas? Tiangnya kurang luru. Berapa? Kurang luru tiangnya. Kurang loro ngono kuwi tiangnya. Oh tiangnya kurang 2 guys. Hari ini kita sudah mendapatkan tiang berapa? 1,5. Yuk, 1,5 loh guys. Sereng. Tidak mungkin ada wong munjung meninggal Mas kamu. Nanti. Neng Teboro kono ketabrak. Sakne aku ya ampun. Cek anu wis sepuh apa cek nom? Mau munjung he? Wis sepuh apa cek nom? Cek 6. Mbak Amana. Kamu lagi apa? Weh gelem nganu apa ora? Apa jajal? Kolak. Gak gelem? Kok gayamen kuwi kat ning ndi? Kalau jeruk. Arep ora? Oh gak, delokan kalau. Kowe mung kok ndi? Ndar rene sik. Rene sik. Ora kok blithuk nyapa. Aku mau tahu apa blithuk iki. Oh, saya. Nyapa? Rene sik, Rene ya to? Rene sik to ndan cepet. Mlakumu kok kleyang-kleyang ki nyapa? Pengaruh to ngono iki. Pengaruh. Iya, panggah ra duwe-duwe. Delok sik Rene to. Delokan nganu nggon Mbak Ming ki lho. Halo, ora piye to? Lho rajin ki lho. Ngono-ngono setelah pitik. Pitike nelek, guys. Lha iki kan endi? Hei, Mbak. Mbak Am. Mbak. Iki kan endi? Engko rene ya. Ki mak rono neh jane wong iki. Lho, rono kiri kanan. Kiri kanan lho ngidul neh ke. Iya, jak mau nangel ra tambah ampun. Aduh, wis guys, engko neh guys. Peda listrikku ning ndi ya? Oleh kuwi. Kok tak nggo delok cacah masang dekor. Ini Pak Jiran sakne iki. Mbak Lin ki masak apa kae ambune kok sedep men. Ki sepatune sapa? Surati. Didol. Anak telepon ki lho. Ndi Bang? HP-mu. Ki nggo gantungan, guys. Oh. Oh, ala butuhi. Yo, segone tak resik, guys.
Pinter tenan. Kamu masak apa hari ini? Potong dedet. Ini apa, Mbak? Tidak. Oh, alah, kuwi to ya pinter. Wis ben mangan cacah ya. Aku mau sarapan sego guys soalnya. Piye lah kursi ngat-ngat tok sih. Entah ya, tak sesuai lah ya tak dhewe ta. Digoreng aja nih, Mbak. Entah Kok kepangan nek kadung digoreng. Ya, kok kadung digoreng gak kepangan lah. Walah, panganan ki sakmene mbane guys, ngene tenan. Oke, buah-buahan. Karek mangan. Ini ki lho karek mangan ya ora gelem tasake. Samu. Nongko jejek. Lah akeh panganane. Kemar masak-masak iki karek plung-plung ngono lho, guys. Soalnya aku nek belanja mesti akeh pisan. Lho. Sansip. Gak sedeman buah tak man sego sik. Ki kolak ya enek iki. Mbak Win. Ya alah coba sego. Coba sego entek guys rae. Jabutan ya. Makan ikan. Gimana nandos maam tak? Aja mulai sik bayaranmu lali aku kok. Gak aku kan ngeterene mahmu. Dulu guys. Iki lho gue isa Mbak. Tak tukokne iki lho. Nah iya. Gerak anu lho, kok wangi lho. Ya. Masak guys lho. Kayak wong kaya mangan, ngono ki enek sing kok. Mbak. Ojo Mbak Am atau Mbak wae panganan. Mbak Win karo Mbak Luki ki lho panganan diwehne. Ngono. Heeh, jare kon ngowahi. Piye, Mbak? Kene iki wis gedhi, makane lagi kene panganan gak ketokne. Dah stok iki lho aku manganku. Tak kucing kok. Iya. Terus sama tetlong. Ngombene AM. Jadi mau bareng BAM metu. Lah bener. Ya banyu kan ya. Ayo. Kamu begini kan? Kira-kira. Kita. Wis masak guys. Koneh. Keluarga Rohingya. Penghuni. Iki lho, dikai panganan iki aku. Upuk ya tak. Kriuk. Kalau ndas iki. Cangkem iso gak mangap. Awet. Mbak jipukno cagan HP ku, Mbak. Ning kono, Mbak. Gak ketahuan to. Oh, ning di cagan HP ku. Untukku nang Malah. Banyu ini kan tutup ya. Sik. Duh. Bar mangan sego. Mangan Pagi. arep mangan apel gak sido aku mau. Arep mangan apel gak sido tak baleni ning kulkas. Lah ya, Pak. Lah kok nek dipangan cah-cah. Ya ngono. Ndak tak kagum ini. Biasanya gue cuma Allah. Lagu tak bisa dengar kok. Tadi gue dengar motor dah. Dia ada Kok atas ya? Apa? Tetung. Omah apik-apik kok susuh tikus. Beneran. Kurang anu, banyak hati. Kalau dikomentari netizen jadi omah apik-apik kok susuh tikus. Piye? Kadang disusuk barang. Perewangane gue kok. Kadang disusuk Susun barang. bayi itu yang gue. Siapa 6 bulan bayinya? Boleh ya. Bayang nyar nih. Yang nyari ya.
Engko ilmuku tak kelompokne. Kekuatan bumi. Kekuatan bedah. Katok. Ngene kok pengen puru. Alhamdulillah. Enak panganan Apa pati pangan. badok kabeh kok. Enak opo dipangan. Terus ya sampah lho. Bawuan. Apa mulai kok? Apa? Orang gendut tuh. Apa? Tak. Apa dinget mau Wih. Ibu, Nyawa. tak ombene ae lho suwi gak ngombe ngono aku sih. Lah nek mobil gak tak kai lho. Ngajur dhewe lho. Mana boleh tak? Bu, Itu kecos. Jadi kau apa? Biasa utuh barengnya. Lagi nek kandang langsung dianu es mungkin mampu. Boleh ini bukan gak ada. Alhamdulillah. Ya Allah. alhamdulillah barakallah. Saiki aku cek balesi nganu guys, balesi jadwal. Bledru jadwalku. Keren. Masa kalau tanggal 18 bengi aku nambah loro. Untuk kok selane ngajak selane kita sono. Dek nanti. Ribuan kabeh kok. Melok sama. Pak Ali karo Pak anu. Pak Kangko dhisik Pak Kangkonan. Tetapi kayak bengi tau mau munggahmu. Bengi kabeh enggak ya? Iya. Di sana terus piye? Tandung aku njaluk sore sak. Sing wis pengen ndelok Mbak Manara pokoke toke ngono. Senengan jam 10. Ya, serbangi 10 juta. Senti maem ciuk. Nggih, wau pun telepon kula mi. Wau pun telepon kula pun kula jelas. Dia mengke anu sing teng sekolahan kula tak nganu napa niku jenenge. Jam 11 mengke tak napa niku tak pun munggah mengke jam setengah 11 atau jam 11 mengke tak medun. Pokoke sore kula tak munggah riyen nang ngoten. Terus yo bledru iki ora kayak iki kok ya. Jangan biasanya yo ora tahu. Makan dah. Yo. Makan? guys. Makan. Aduh. Ini kok jeluk kuru. Buah iki gak apa-apa. Makan buah gak apa. Diet di buah. Perbanyaklah makan buah. Gak nasi kecut-kecut enak. Lha iki melon to. Lho iso kok kecut. Melon kok kecut ya? Melon larang. Melon kok kecut iki kok ya. Anu ta? Ya apa rasane melon atau melon. Aja darah mudun yo. Enak ta? Apa? Dok siman kuwi. Masa bambu? Ah, awak ya. Kok kene mah gak iki. Enggak lah. Set lagi. Sing ser ketok. Kena basi kena banyu isar. Mungkin ya. Jajal-jalan iki. Memang Anak cuti sithik. Tak apa-apa iki digo diet tak kecut. Keset lho, Bu, keset pisan. Tangan. Tangan. Lho ya pogel aku. Pogel aku ngerti ora tak syuting ya Dek mau ya. Ngono gak disyuting kok kayak akan buka kan. Bunga aku sedih. materi tikus kok iso. Ya kok tidak, tikus sing saya. Nek wong lanang gak wedi. Enggak. Nek wong lanang piye? Lebokne. Legon. Lokak.
Aku tak delok sama dekor guys bar iki. Gak Heh? adus ya. Lah aku mar turu wis adus. Kok aja jalan mulai wong esuk e. Wis nanti lagi guys, aku tak ngedit video. Kalau tak delok sama dekor bar iki. Cus. Kelo wong kelo ngenteni aku kan nyapo. Wong kelo. Apa teh? Kelo. Oh, kan lebih Wong bagus. kelo Apa bayari? Bayaran. Wajah Tadi loro sing kene iki. wajah kok ngarep koyo Eri Pras ya. Iya. Eri Pras versi wedok. Jaluk apa bayaran apa, Mbak? Agak yo rasan-rasan disoteng astagfirullahaladzim. Jan tenan wong loro iki. Menang lho. Wah, aku kayak udah toko wis. Tak omongi wae kok. Cepet ajar. Lah Cepet mau paten ana sik. setos. Dan cepet ceklek. Ndak Mbak Lin. Kasdo. Ceklek. Gak sido lasan-lasan lho prai lasan-lasane. Dan cepet tok. Iki lho iki seneng. Iki kok kon rene kok Sapa aku teh? Gantos. Ajero duit. Yo, Duit aku sawani aku ki ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ki bayaran tiap bulan. Alhamdulillah, rabbil alamin. Nih. Yo. Kayak langsung deh iku. Langsung budal iku nek tenan. Iku torok iku wis. Ih, bakso ya. Lho, kenapa kok bakso lho iki gak iso. Lah iki kok jak rono rambut jak rono. Tak lamar ning ngono ya. Iya. Mas, aku sadar mau ngongkon. Satu mati kokon. Oh iya sadar mau ngongkon. Di kokon. Lah aku ngongkon Mbak Lina Tabrik berarti. Gue wis tau Mas, manut ae Penak-penak. Penak-penak. Terus suwi gak kanggo mesti ya perawat neh. Sampai sampai. Kene, kok kerasan kowe kok. Gue kalong. Lho, hitungan di Oke, ini ana duit no arek tak. Lah mulai ki aku besok kuwi. Aku Terus apa iki jenenge? Apa? Iki apa sasan, guys. Engko nek babah dhewe neh. Babah awal iki jenenge tiap hari ngene bayarane. Terus apa wi? Karo apa? ya nggih belanja. Oh gak, mate apa? Apa? Klambi. Juga Apa? klambi. Kok klambi. Klambi apa? Laundry. Ya. Wis. Lagi belanja. Lah kae ning apa jenenge kulkas kae ge yo oke tapi karek tuku bram piye ta iki kok lagi bal blonjo dek ingin ning anu lho. Ben yo Gawat Lin, wis mulai gawat. Kok mulai duit ae. Tak hitung kae. Tak hitung ki 10 juta kok ketok kalong berarti Mbak Lin. Ya bener ta wong tayo kalong. Kalonge piro ya, Jal? Jal. Yang ono wi kalonge. Wis kalong Lah ngene aku ki awake dengenane lho lah ngene aku. Lah entuk duit karek 3,5 lho. Ya Wes. 10 karek 3,5. Gundule nang ndi mingke? Tak Oh. dule nang jero kan. Iya. Piye Mbak Lin, ayo. Gundule juga ya wakeh mentok gundule. Nang jero kene lho. Piye ki Mbak Lin ya Allah Mbak Lin. Mentolo titip sik aku arep nguyuh. Tetep bareng. Aku arep kadus sik. Bariki. Terus terus kok duit Mbak Lin. Sakit jantung. Ayo gage guys, bariki ndang adus. Kita Mobil mundur. jalan-jalan iya engko sik. Melok Adus, rene adus, ya, mobil mundur. Mobilnya duduk deh. Lah padune arep keringetan to. Masane. Wis ngene ayo ngenterne ayo kopok-kopokan ngene ayo. Indan to ndang digundurne kok iso. Wah. Engko gawe vlog nek kita upload sik ngono lho. Iya, ndurne sih. Video aku tak Ya sing nyuting sapa nggih HP-ne sapa kok. Makane takon adus sik. Ayo. Ih, kok kon mundur mobil ya. Oh, tandang ayo kon adus HP kita ya angel men. Lah dudur sik ngono. Lah, aku tidur sih aja tak unggahne mending kowe ngupload video. Lah sing nyuting sapa? Lho, syuting apa? Syuting ning di Deki. Ki nyuting. Jo, aku tak syuting. Wes guys lanjut part 2 ayo.